Kayak ngisi banyu lur. Wis sat iki lho. Parine jaluk ngombe. Mumpung libur nang pisange sawah. Sawah dhisik endang-endang pari karo ngelep banyu. Iki padange iki garing iki. Jaluk ngisi banyu wae nyedot kayak mau. Cukute akeh lur, ndek bar tak semprot cuket ndek. Mumpung leren nang pisange bar muat mambengi leren sawah. Iki sing winginane kena banjiran kae lur. Wis rada pulih, wis mulai ijo bar dipupuk. Cukute akeh lur ya, bar tak semprot iki, bar nyemprot cuket.